Mbak, dino iki mau enak yo, cuaca cerah gak udan. Aja sampai udan, Mbak. Lek udan banjir. Iya, cuacanya enak, tapi atiku sing gak enak sumpek ngono. Lah, apa gak enak? Sumpek-sumpek bareng ya, Mbak ya. Jadi wong tuwa iki gak enak ya ternyata. Enak lajang biyen yo. Iya, Mbak, antene. Aku lek diwarah ya gak nyesel ya iki ya. Cuma maksudnya dibandingkan kehidupan kita lajang itu kok enakan lajang ya. Awak dhewe iso dolan nang ndi lho Mbak Nur ya. Tapi biyen aku iki nganu, Mbak. Lajang kepindang rabi. Soale gak oleh buku dolen biyen iku. Terus wong wis rabi saiki. Tambah sumpek gak ono duit sing digawe dolen. Iya. Tapi realita iku ancene ngono lho, Mbak. Nah iya. Ngono biyen sekolah pengen ndang lulus kerja. Betul. Kerja pengen ndang rabi. Saiki rabi pengen balik maneh sekolah. Dadi lajang. Enak sekolah biyen yo. Pikirane mek pelajaran ngono tok wis. Urip iku lho anjane sawang sinawang ya. Awake dhewe nonton wong rabi enak ya rabi ndek bojo. Wis rabi temen enak ya dibandani dibelanjani. Iya. Barang saiki wis nikah ngelu ngatur dhuwit. Ngatur dhuwit ya ngarakno iku duwite sing diatur iku lho angel moya mlayu. Diatur kudu mlayu ae. Sing diatur gak enak iku lho. Ngelu kan ngene iki sumpek ya bayar aku. Pusing. Ngelu siraku. Oh.